Karepmu piye? Iya. Agak mau glugu bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isin le, Kang. Aku wegah aku. Aku isin nek ngono kuwi gelem ora? Keprok watu apa semaur? Semaur. Ah, ngono. Wiwiti ya. Ayo lungguh ngisor. Nggih. Sengkune Dalem, Pak Guru. kelas piro, Lik? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Ngincen roke Bu Guru. Murid kok nginjen rok. Rok di PP. Kok ketok apane? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Pak Gere. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo? Ditonyo. Anu nyanyi. Wis kono rono. Ngagelah kaya ndo mentang kaya gendhewa, ora sopan karo piyayi. Petruk. Sampeyan mriki butuh napa? Belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmane karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku wae. Gong, aku sik, kowe iki rasah kesusu to. Aku meh melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. Oh iya. Kartomarmo. Iya, dasar para nyata, kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja meng kowe mo. Kerubutan sawadya balamu Kurawa kon maju kabeh, kon ngrubut Petruk. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sik. Aku ki meng nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing Gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya, iya. Dum dhewe-dhewe. Wani karo tamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangendamu. Tak canda tak gletho ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Mikir kok gak tandangane. Oke, siap lho, Tru. Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentreman Karang Kadempel gumantung kowe, aku karo Gareng. Iya. Sikat, Tru. Iya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan. Ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong, tak katutke dosane. Mang mriki, Den. Kula mboten wedi kali sampean. Mang kalbu. Bagus. Terus. Ya.
Ayo, nambah to. Oh! Iya! Garing dasar kepara nyata awake ming sak biting majone peperangan sing dadi nyatane Swatama anak Pendhita Durna ayo ora gelem mulungke Semar Karangabang Karangedembel piye Karangabang Karangedembel wani mungsuh nala gareng tinjung akhirat nyawamu Geleleng ora. Kowe kok geleleng, Reng? Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce bakul apa? Bakul apa? Canek menangan aku nek wis ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Murid Ndara Janaka nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok Glutra Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah lho kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan. Le nantang kemunggahan kowe le nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya ngapa? Dursasana kon maju nak poteng-potenge kuwandane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, Ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau reng wonge sumbar. Ngosek aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei ngono. Tandange rasah jireh. Petruk wis gelut. Heeh, aku wis gelut. Aku ngapa? Ming paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis sumbar. Wehehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Joget kok ora aturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Aku isane joget nguncalke sikil kok. Ora minggat kena cangkemmu modar. Wah, edan mungsuh wong buruk. Mungsuh wong buruk. Dursasana dasar para nyata. Mrene arep ngopo kowe? Nglabrak wong-wong Karangkadembel. Ora minggat bumi angus Karangkadembel. Berarti arep ngerusak Karangkadembel. Dasar para nyata. Sing betengi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar.
Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok iki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling durung tau konangan. Kok kowe ngece karo aku? Kene ra wong limpat ra ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Nya, lho. Ngopo kok nya? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah sirahmu. Nya. Nya pecahan, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nya pecahan, guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirahmu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah sirahmu dulungke sirahe berarti cah kendel. Pecah sirahmu ya guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah sirahmu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe wis jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip? Urip bendina mung nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 taun aku, sumpah. Nyo. Weh, tenanan mbok. Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ayo ngono kuwi, kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya mudhar sik. Nyong wis. Wela, ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Watone isih kuat aku isih gelem. Nyong. Iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyagene. Nyag wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku ndisi ana. Nya ayo. Ayo. Wedi saka arep mburi kok piye? Nya ayo. Kuwi ngapae? Tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nya. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nya. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat ya mat kok nya ayo. Mburi kok piye nya ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nya, iya aku ya iya kok nya. Ayo areng apa? Mburi apa ya nya? Mburi nya. Padange cah kendel isih. Oh iya tenan. Terus ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nya aku sik nya, sampean pangeran pati tak punjung nya. Lek pecah, kowe lha domongi kok iki 3 tahun tak pecah ora tau pecah. Nya, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nya malah tok entengke patiku nya. Pecah sirahmu. Nya. Kowe iki domongi ngayal lho, wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wes. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demit ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mule ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wah, wis ngantem to. Wis. Meneh ora? Ya meneh kene. Ya, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Ya. Engko balese pindho. Ya. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ki ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene gentenan.
Oh, aduh, modar iki. Iki adil ora kok modar adil. Ya, aduh, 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 aduh. Aduh, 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 duh. Ora cerewet wae. Gek ngantem, aku kaya nyanyi malah. No. Bismillah. Ya. Ora kabari sik sadurunge. Ya, piye. Wingi bar tanggo ngantil sirah wedhuse pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Wis utang loro rasa. Kene. Wah, modar tenan iki. Aduh. Siap. Wis. Akhire mung semono. Wah. Gile, ayo mbok ping 5 kas. Ta. Ya. Mati jeneng aku baca jeneng kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kowe. Ayo kene gentenan. Ya. Nah, lho. Nah. Ping 3 lho kowe. Ya. Kene. Ya jajan. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing. Lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Iya. Madhep mburi. Oke, iya. Waduh. Kurang pisan. Ya. Iya. Ta. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Dir. Kok nglekar, Lek? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Matane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur. Ngapain kok mendelik kan? Sing ngetape Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kadhepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa, bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir nih. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapi kok ngerampok utawa kok ngrusak karo ngademel iki. Kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek wis nesu apa? Medeni tak omong. Aku iki nek wis nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Cek aku mbok udu, pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki rame mangan wonge kelakoni ta omongi. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana, aja tak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perdu lemah jantung. Arep lemah lempung sak karepmu. Kowe paham ora? Karangkadempel iki ora duwe salah ora diluput karo negara Ngastina. Durna arep boyong Semar kok wong Karangkadempel dikatutke dosane karo kowe piye?
Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isin lek. Aku wegah aku. Aku isin nek ngono kuwi Gelem ora? Keprok watu apa semaur? semaur. Ah, ngono. Wiwiti ya. Ayo lungguh ngisor. Nggih. Sengkune Dalem Pak Guru. kelas piro, Lik? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Ngincen roke Bu Guru. Murid kok nginjen rok. Rok di PP. Kok ketok apane? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono Nggih. karo nyanyi. Izin gila. Pak Gere. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo? Ditonyo. Nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Gareng. Nolo Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Wis karo kowe nyanyi, mentok tak kandhane engko anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Mentok ngono ora mentok. Mentok. Iya ta kowe? Notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Kudu apa mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok tak kandhane. Bebek, ganti bebek. Bebek atus sekali, ngono wis. Bebek atus kali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wis nadane sak karepmu. Bebek. Anggere meneng buandem watu kowe. Atus kali mung nututi sabun wangi-wangi. Eneng kandang wae. Dik Pate. Sadar. Insaf. Sampeyan ki Pate, bebek. Ngisen-ngisen ki. Pati yang ratu, gong binatara kok nenggalan nyanyi bebek adus kali sampeyan dhewe. Karen mboten. Bebek adus. Depate. Kula malu lho. Kula isin. Kula lingsem Depate sampeyan niku piyayi luhur. Wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wong sanegara Ngastina nembah sak kabeh karo sampeyan kok bebek sampeyan ae dhewe. Amun kaya ngoten ta Depate? Bebek. Oh, mancan kandhan-kandhane ngayal. Bebek. Bagong isa-isa. Kakang Duna pripun Pate? Sengara iso ngalahke Panakawan.
Cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantuning Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ontring dandang manguri. Mangga, mangga Adipati. Semare koden prayitna semuriris eko balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi Petro dalem Pak Parang kadempel wis padhang nggih ning isih ana gawean pripun to nek Sinuwun Ndarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel aku mau rak kandha karo Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa aja ming 5 ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel nggih sowana ning Mandura Sinuwun Mandura aturana tindak mrene waduh nek duka Pak nek nesu ya ben nesu ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Ndarawati oh nggih ngestaken dawuh pamit Pak sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kawan nggih Pak